Al hasanatu utawi hasud iku yakulu mangan apa sifat hasud al hasanati ing pira-pira kebagusan. Jadi hasud wong duweni sifat hasud iku bahaya. Mergo kebaikan-kebaikan sing pernah awake dhewe lakoni iku iso kepangan sifat hasud, iso ilang gara-gara sifat hasud. Kama takulun nar al khotoba, koyok dene mangan ngelalap apa annaru geni al khotoba ing kayu bakar sing garing ya. Dene geni kayu bakar disulut geni ya amblas kan ngono. Wis kaya ngono kuwi wae. Dadi mulane yo romben iku ana wong sing ora patek ngibadah tapi ganjarane akeh. Ganjarane akeh mergo dihasuti wong, diiri dengkini wong. Nah, awake dhewe ora roh apa-apa, dapak ana sing hasud karo awake dhewe. Ya. Lha iku bahayane wong duweni sifat hasud. Ganjarane wong sing di sifat hasud iku iso entek. Guru-guru sifat hasud. Guru-guru sifat hasud. Awake dhewe salat bendina. Ibadah bendina, tapi dapakan ana sifat hasude. Awake dhewe hasud karo wong. Ganjarane melok wong sing mbok hasudi. Ilang ganjaran. Wasodaqatu tudfiul khoti'ah, utawi sedekah iku iso nglebur, iso mateni al khoti'ata ing kesalahan, iso menghapus al khoti'ata ing kesalahan kama yudfiul ma'u annar, kaya dene mateni apa almau geni annaro banyu annaro ing geni. Jadi keistimewaane sedekah iku iso menghapus kesalahan-kesalahan sing pernah awake dhewe lakoni. Kaya dene geni disiram banyu, nah, ya mati. Jadi sedekah iku ibaratnya koyok banyu. Ana geni mobiar siram banyu sakake ya mati. Dosane awake dhewe pirang-pirang. Mbok siram nganggo sedekah, ya wis ilang kahapus. Lha iki lho ya. Kahapus manusa iku mesti duwe dosa. Lah awake dhewe nek ape istighfar wadang waras-arasen, mergo istighfar itu dianggap sebagai beban ibadah kan. Ibadah ku abot sanggane. Istighfar ku aku pemahamane wong ku istighfar ku aku kudu sila kan. Padahal awake dhewe gak kudu sila. Awake dhewe bar nyeneni wong umpamane astagfirullahaladzim. Njaluk sepurane ya Kang. Astagfirullahaladzim lho. Wasine kan gak apa-apa to, ora kudu sila. Mulane ilmu ku apa wae nek ora diilmuni ku kaya abot. Ngibadah iku nek ora diilmuni kaya ya abote ya gendol watu sak truk. Tapi nek diilmuni ya ora patek abot temen-temen. Awake dhewe bar nglakoni kesalahan baik sengaja maupun gak sengaja ya wis nek aku njaluk istighfar. Syukur-syukur diiringi karo sedekah. Lah sedekah iku kan ora kudu nganggo dhuwit. Sedekah iku ora kudu nganggo dhuwit, iso nganggo
sampean dijaluki pendapat wong ngekeki pendapat iku ya sedekah. Sampean petuk wong mengsem ora mrengut iku ya sedekah. Berarti sedekah iku macam-macam carane. Nek sing duit ya nganggo duit. Nek sing nggo beras ya nganggo beras, tapi sing ora patek di duit ora patek di beras ya nganggo cara liyane. Sing penting piye carane tudfiul khati'ah ya. Kesalahan-kesalahan yang pernah kita lakukan itu terhapus lewat sedekah. Piye carane? Isane awake ngewangi. Wong pancen patek duit kepengin sedekah ngewangi wong. Awake dhewe ora patek duit tapi sedekah, ora patek duit, ora patek ana duit panase banter. Pamane petuk wong mengsem. Petuk wong mengsem. Iku wis sedekah iku wis tudfiul khati'ah. Tudfiul khati'ah. Nah, wis dia maca istighfar kadang pikirane awak rusak kabeh maca istighfar. Wah, kira karo-karuan ya ngomong ae males ae wis ada awak rusak kabeh maca istighfar. Awak iki udah mosok warung engke-engkean maca istighfar. Lho. Lha eling maca istighfar ning warung, umpama kok maca istighfar ning warung eling muni warung ya malah apik wong pas eling ki gelem maca. Wong eling pas ning warung astagfirullahaladzim. Malah apik. Wong eling pas ning warung. Wassalatu nurul mukmin. Salat iku cahaya kanggone wong mukmin. Cahaya. Wong salat iku wong nak bener-bener oleh salat iku bener. Wonge uripe mesti tenang. Wong bar salat kok muring-muring. Wah berarti salate ora patek beres. Apa bar salat Allah lagi bar salat kok muring-muring. Oh berarti salate ora patek beres. Wong salat iku nur, cahaya. Wong sing asale muring-muring gara-gara bar salat, bar wudu terus salat, kudune kan malah gak muring-muring. Lho kok tambah muring-muringe dadi. Wah berarti iku salate sing ora patek bener. Salate sing ora patek bener. Kudune bar salat malah leren oleh muring-muring. Wah bar wudu bar salat kok tambah oleh dadi le muring-muring. Oh berarti gak beres oleh salat. Berarti dia gak entuk nur. Oleh salat gak menghasilkan nur, padahal salat iku nurul mukmin, cahayane wong mukmin. Lah wong ketika urip ning donya kok salat terus istiqomah oleh salat, ngibadahe istiqomah, salate gak tau keri. Ketika ning gone alam kubur nur akan datang. Salat iku sing asale awake dilakoni ning donya nalikane ning alam kubur iso dadi cahaya kono ning awake dhewe. Iso dadi cahaya. Liya-liyane wong-wong sing gak tau salat yo peteng dedet kok. Nah, peteng dedet lah nek wong sing salat yo ibarate lampune 50 watt. Waduh ora karo-karuan. Wong ahli salat ning donya. Lho niku nek dawuh Kanjeng Nabi percaya-percaya wae aku. Wong dawuh Kanjeng Nabi, nurul mukmin ning donya ya entuk nur sebagai nur, ning alam kubur dia salat juga fungsinya sebagai nur. Ketika nguwat ning nggon wat siratal mustaqim peteng dedet awake dhewe mergo ahli salat ya entuk cahaya. Wong do ceblok kabeh ceblok awake dhewe ana cahayane kok. Ana cahayane. Liyane do puweteng dedet ning kuburan awake dhewe ya santai. Wong duwe lampu. Ngono lho. Duwe lampu kok. Ya lampu mungkin semakin ngibadah kenceng lampumu sampe ning gone alam kubur semakin padhang. Lah wong kok gak tau salat. Ya ora ndek ibarate wong ning donya ya gak ndek listrik iku lho. Liyane padung dheke kepetengen dhewean. Lho nek donya wae gak apa iku jenenge paribasane ning donya ora ndek listrik wae paribasane piye carane oleh golek listrik.
Lah awake dhewe iki wis dikendikani Kanjeng Nabi. As-sholatu nurul mukmin. Lho wong awake dhewe ape nang budal ning gone alam barzah, alam kubur sing ning kono iku sing iso ndadekno awake dhewe entuk cahaya iku salat. Kok ora nanggake melok salat. Lho lah ya tanggane iku do duwe lampu, do duwe listrik, awakmu ora duwe lampu dhewe, peteng dedet dhewe. Gak yo mesakno ning donya gak duwe lampu ae. Apa iku jenenge ngiyak-ngiyak ra karu-karuan, dadap-dadap ra karu-karuan. Pas wae mati lampu, gupuh mati lampu. Dae santre ndi santre, gupuh ra karu-karuan. Lha kira-kira awake dhewe iki mbayangno gak ketika ning gone alam kubur, oh gak duwe cahaya iku terus sampeyan apa golek senter ning ndi kira-kira. HP nak santri ramuni HP HP kan ngono. HP. Lha terus ke awe golek HP ning ndi nggo senteran ketika dene aku. Nah awakmu ning donya nalikane donya gak gelem dodo salat. Wis Kanjeng Nabi wis dikandikane Kanjeng Nabi as-sholatu nurul mukmin. Iso madangno ati, ya iso madangno ketika awake dhewe ning gone alam kubur. Ketika awake dhewe nguwat ning gone siratal mustaqim. Cahaya. Wasyamu junnatun minan nar. Utawi poso iku junnatun, benteng minan nari saking neraka. Wah, poso iku sing ndadekno salah satu perkara sing ndadekno awake dhewe gak kecemplung neraka iku salah sijining ibadah puasa. Ibadah poso. Poso. Lah awake dhewe iki ngibadah iku wis masuk dalam kategori siam apa lagi latihan siam iku sing ngerti awake dhewe kan lho. Lho, sampeyan ibadah iku wis bener-bener poso geknane apa gek latihan poso. Lah nek posono iku bener-bener poso iso jadi junnatun minan nar, iso dadi benteng supaya awake dhewe gak mlebu neraka. Tapi nek lagi latihan poso ya urung iso kan kok. Oh poso jek ngrasani tanggane yo. Kan berarti latihan poso. Wong poso isih do tukaran karo tanggane. Isih do rasan-rasan karo tanggane. Iku berarti lagi latihan poso. Berarti urung iso ngempet hawa nepsune kan. Wong poso iku hakikate ora mok trimo ngempet mangan ngombe tok. Lah nek ngempet mangan ngombe tok iku jenenge lagi latihan poso kan. Akeh bocah cilik ya iso, wong anakku ya iso iku poso gak tau prei. Ngempet mangan ngombe tok. Al hikmatu dhallatul mukmin, utawi ilmu sing bermanfaat iku dhallatul mukmin, harta karune wong mukmin. Jadi ilmu sing bermanfaat iku diibaratno seperti harta karun. Ilmu apa wae awake dhewe mesti golek. Mau diibaratno sekar. Awake dhewe ora roh ilmu pertanian. Supaya oleh tani ku hasil, mesti kan oleh golek carane tenanan. Iki obat suket iki apa sing muwandi, iki obat lombok ben gak patheken iki apa oleh mandi. Dadi oleh golek tenanan kaya dene dhek golek harta karun, pancen ora roh kan. Iku jenenge ilmu. Dia seperti harta karun, ya. Ilmu seperti harta karun, ora roh obat perang digoleki takok-takok ning ngene buah kok obat perang sing muwandi iki apa? Ben lombok iki gak patheken iki obate apa? Ben puari gak kena perang iki obate apa sing muwandi. Bahkan regane atusan tetep dituku kok. Mergo saking mahale ilmu sing ilmu. Lah nek mahal lah nek gak ngerti nek iku obat perang. Ya ora bakal mbok tuku kan ngono. Sing mahal itu bukan obatnya, tapi ilmu karena kita tahu bahwa oh, iki lho obat sing merek iki iso ndadekno lombok oh gak patheken. Lho. Sing ndadekno awake dhewe iki
tuku ku kan gara-gara ilmu ngerti nek awake dhewe ku iki gak obat iki mandi supaya lombok gak paten. Lha ana obat regane 1 juta tapi gak ro fungsine apa, gak bakal dituku kok. Bu aku lek takok iku obat apa kok regane 1 juta? Empuh ya. Obat apa iki? Empuh ora roh, regane 1 juta. Lha sing gak tuku gak bingung ora dikeki ngerti belas kok. Ora ana ilmune belas sing masuk. Akhirnya kan gak tuku. Mergo denger ilmune obat iki kaya ngene fungsine iki iso dadekno marine pari kena wereng, iso dadekno marine pari abang-abangan, iso dadekno lombok gak pathek akhire ditutup karena ilmune ora krana obate sing larang regane, tapi krana ilmune sing gawe dhewe kudu. Jadi mulane Kanjeng Nabi diibaratno ilmu itu diibaratno seperti apa iku jenenge harta karun. Harta karun, mulai itu digoleki. Lah iku ilmu donya obat wereng kan ngono. Kan ngono. Obat pathek wae digoleki kaya ngono dituku rego atusan. Lah kena apa awake dhewe iki gak gelem goleki piye carane aku iki ben gak kecemplung neraka. Piye carane aku iki ning gone alam kubur iki gak gelap gulita. Ora golek ngilmune. Nek golek ngilmu lombok ben gak pathekne kok oleh golek kok ora karu-karuan. Apa iku jenenge buka YouTube. Pertanian, buka cret. Wis roh regane sekian ratus, budal tuku. Lho, iku ilmu donya, ilmu lombok gak pathek. Lah kena apa ketika awakmu sok mben menghadapi masa depan ning gone alam kubur sing wetenge bededet kok ora gelem golek ngilmune piye carane aku iki ben gak peteng dedet. Piye carane aku nalikane nguwat Siratal Mustaqim iki iso slamet kan ngono. Ku padha-padha golek ngilmune. Lah awake dhewe golek lombok ben gak paten. Iku ben awake dhewe lomboke panen, nak panen di duit, akhire awake dhewe iso mangan, akhire kan iso slamet. Intine kan ngono. Iso slamet gak mati kan, gak kelaparan kan ngono. Lha ning donya wae wedine kelaparan tenanan. Kena apa ning akhirat kok ora wedi, ora gelem goleki ilmu akhirat. Iki kesalahane awake dhewe iki ning kene iki. Kesalahane awake dhewe ning donya wedi nak ramangan. Lho kena apa kok ning akhirat kok ora wedi. Ning alam kubur kok ora wedi ra lampu blas. Nek apa nalikane nguwat Siratal Mustaqim kok ora gelem golek piye carane aku iki selamat nguwat Siratal Mustaqim. Ora iku, ora golek. Kok ora wedi maksude ngono. Ngene dunya wedi kok. Ning kono ora wedi kan yo keliru kan. Ana nek ora wedi mergo gak yakin kan. Ora yakin. Nek yakin tetep digoleki. Nek yakin mbuh pira regane tetep dituku kan ngono. Kaya awake dhewe tuku obat iki. Yakin iki obat pathek mesti mari. Padahal sing ngandani menungso kan. Padahal sing ngandani bakal obat kan. Trimo sing ngandani bakal obat nek ra ngono sing ngandani YouTube kan ngono. Nek ra ngono sing ngandani YouTube ngono wae rego atusan ae mbok tuku. Oh, obat iki ben mbok gak patheken. Wah, ya mati kaya. Terus takok-takok tanggane. Takok-takok koncone. Iya iki. Bener obat gak patheken iki ben gak patheken lombok akhire dituku. Kan sing ngandani koncone. Lah iki sing ngandani Kanjeng Nabi kok. Tapi menungso kok gak patek percaya karo Kanjeng Nabi ngono. Lah buktine ora percaya kan awake dhewe ora goleki. Ora golek ngilmune, terus ora piye carane aku ben slamet kan. Iki awake dhewe. Awake dhewe dikancani bakal obat yang ngwadile ra karu-karuan. Berarti kan luwih percaya bakal obat daripada Kanjeng Nabi kan ngono. Percaya bakal obat daripada Kanjeng Nabi ku sekelas awake dhewe lho. Awake dhewe yakin dan tidak. Mbok krasa mbok ora awake dhewe iki luwih percaya bakal obat daripada Kanjeng Nabi. Nah awakmu luwih percaya Kanjeng Nabi. Kaya dikandani Kanjeng Nabi wassalatu nurul mukminin. Mesti awakmu gak bakal ninggal salat. Kan ngono. Terus kowe dikandani bahwa salat iku nur. Nah, iso ndadekno awake dhewe nalikane ning alam kubur gak peteng kan ngono.
Dan awake dhewe percaya Kanjeng Nabi kan mesti awake dhewe lakoni. Ya ngono. Mesti awake dhewe lakoni. Kaya dene awake dhewe percaya bakal obat, mesti mbok tuku. Oke lara kanker. Dikandani dikai resep karo dokter. Iki lho nek kepengin kanker mari. Ora, aku percaya. Ora percaya aja, mati tenan. Mati tenan ora percaya karo dokter kok. Ya. Lha begitu juga kok dikandani Kanjeng Nabi wassalatun nur. Ora percaya kowe, peteng dedenan kok ning kuburan. Padahal dikandani Kanjeng Nabi umpama mbok lakon iki gak bayar. Kan ngono. Gak perlu bayar. Lah awake dhewe dikai resep karo dokter, apa nglakoni apa itu obat? Bayar. Iku wae jadi lakoni nebus sekian ratus. Lah iya. Jadi kehidupan awake dhewe iki piye ya? Secara tidak langsung isih percaya karo dokter daripada karo Kanjeng Nabi kan. Isih percaya karo bakal obat daripada Kanjeng Nabi kan ngono. Buktine dawuhe Kanjeng Nabi awake dhewe kadang klerak napa. Itu kandhani salat iku nurul mukminin. Nyatane akeh wong sing gak do salat kan ngono. Poso. Wasiyamu junnatun minan nar. Poso. Nyatane akeh wong dak go poso. Kan ngono. Junnatun minan nar. Ayo golek ilmu, mergo ilmu ku dhallatul mukmin, ya. Golek ilmu, dhallatul mukmin. Ilmu iku harta karune mukmin. Harta karun berarti kan mahal. Jadi kita gak gelem goleki. Gak gelem goleki. Padahal sekelas kepengen panen jagung oleh golek ilmu jagunge tenanan, Padahal mau sekelas jagung, mau sekelas lombok wae oleh golek ilmu lombok tenanan. Lah kena apa awake dhewe iki supaya selamat ning akhirat kok ora goleki tenanan. Lah ngono. Iki awake dhewe. Awake dhewe sekelas awake dhewe iki repot awake dhewe. Al khaya'u la ya'ti illa bi khair. Illa bi khairin. Utawi isin iku layakti ora bakal mau rawahu al-Bukhari wa Muslim an Jabir mang ya. Al khaya utawi isin iku layakti ora bakal teka apa isin ila bi khairin kejaba kebagusan rawahu Syekhon. Isin iku kabeh perkara sing isin iku apik. Kabeh perkara sing isin iku apik. Kabeh perkara isin iku apik, ora ana perkara isin iku elek. Justru nek wong ora diisin malah elek kan. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Al hikmatu tazidu sarif sarafan, utai ilmu sing bermanfaat iku tazidu iso nambahi apa hikmah ilmu sing bermanfaat asyarifa ing wong kang mulya nambahi syarifan ing kemuliaan. Jadi ilmu yang bermanfaat itu akan menjadikan orang tersebut semakin mulia. Maune wis mulya mergo duwe ilmu tambah mulya. Urip ning donya kok duwe ilmu donya ya tambah sukses. Mestine ya minimal kecukupan. Lho ning donya kok goblok ra duwe ilmu donya. Wah kere tenan. Lara tenan, apa mergawe ngene gak isit, apa mergawe ngene gak isit, apa mergawe ngene gak isit. Ora gelem goleki. Padahal didhawuhna Kanjeng Nabi al hikmatu tazidu sarif sarafan. Nek kepengin mulya ya awake dhewe kudu duweni ilmu lah, ilmu sing bermanfaat. Ilmu sing bermanfaat. Ketemu kudu gelem golek saakeh-akeh babagan akhirat kepengin mulya ning akhirat ya kudu golek ilmu akhirat saakeh-akeh kaya dhewe awake dhewe iku golek ilmu donya saakeh-akeh awake dhewe kepengin ngene iso ngene donya kepengin iso nandur lombok ngene lombokmu dan sebagainya. Aku pengen nandur pari, lombok pari, kurmu dan sebagainya. Awake dhewe golek ilmune ra karu-karuan.
nyungsang jukir buka YouTube takok tanggane takok bakul obat dan sebagainya. Lha wong awake dhewe kepengin ning akhirat kok mulya ning akhirat kok ora kepengin golek ngilmu sing berhubungan karo akhirat. Iku gak mungkin lah awake. Jadi gambaran keasline iku urip awake dhewe iku gambaran. Nak kepengin urip ning donya manfaat mulya golek ilmu donya sakake-akeh kan. Nak kepengin parimu kulemu ya golek ilmu pertanian, ilmu obate piye carane lemu. Nah begitu juga nek awake dhewe iki kepengin slamet ning akhirat, ya golek ilmu akhirat sing tenanan. Dadi iki gambaran, cuma awake dhewe iki kadang gak sadar. Ya. Awake dhewe iki gak sadar ngono. Didhawuhi Kanjeng Nabi ku gak sadar. Gak sadar pancen keplek awake dhewe iki.